balik maneh karo nyonge serong atap ya. Jalan-jalan. Masukan terus ngadus. Somben ana rezeki. Iya yo, somben. Ah. Terus ndi? Warna pink, warna karo ungu. Oh, ngerti ungu paran. Lo guys dipilih-dipilih pakai sepeda apa ini apik-apik lo. Yo. Yo. Yo, iso. Ya ya ya. Wes salah lah malah komentari kowe. Iki letake ning gandu.
Pasar gandu. Ayolah. Ayo. Ayah mending kono. Terus ya? Piro? Urung. Urung silayani. Anakmu anak papat. Anakmu terpingin karo apa? Nakal. Kah? Satu nakal. Salah ora manut. Manut ra? Es kok dilanjut mana? Eh nyapa? Anu. Manut sementara jadi segol Merpati. Suasana jalan sawah gronjal-gronjal, guys. Iki yo engko anu. Videone karo bergoyang-goyang. Bar golek barang kepentingan. Aku kan dhe omong, guys, nek oleh ari satu ke Magicom. Loh. Magicom mas-mas. Yo wis tak nekno ning video kok sairah lintas maske karena ndelok iki lah suasana masuk parine nek mantik kus kok tak duduhno pariku guys sempet akeh bojoku geger ae ngajak terus dilumbuhi kelas pan mengairi biar tidak beli guys mau kalian tunggu pulsa mau metu nek tunggu nek pakai nenek berdua ganti nek pulsa yuk nek kena akan ngomong itu saya ini akan sumur kok guys setiap sawah kok gue sumur Allah Nayla. Aku dia orang. Lo di tengah-tengah lo, sini sumur simbel. Sumur. Ayo, di sini banyak pak. Besok tu sama itu kayak si abang. Kurang di. Ini lagi ketok wala pari si kersam tapi lu nabis metu isine lagi ronting dulu nih mantas si mengenye baturnya si jojo parat lo kan yang dikit abis bar yang lor paling
aku gonjal. Kalau sing men kalau diisi yo garing lho kawan. Ya lo diisi ngelak. Ngelak. Eh parimu ya garing jengking kaya ngono yo an kok. Lho. Ya ampun Dik, ra tak bopen iki rupane sampe kaya ngono. Ben gitu dulu ya apik dan mecik anak ya. Garing banyune iki lho sampe kaya ngono. Yo jenenge sambate ra guru-guru ya. Sambate ra guru-guru kuwi borong ae. Es. Dianya pokin. Golek ulo. Ya dewe kandang semprot lho, rupane gak kira kelu ape-ape ngono ne dewe ndi rupane. Rongking garing. Sementing hasilnya. Lem modele rongking hasilnya yang kudune kuping. Iki malah dikese seneng. Dewe iki kelu ape-ape kan lho. Lho. Iki ana opo kaya? Kontol. Bisa beli ini guys, sesok dijajal sesok ae. Aku kan mau kadung gawe magicom sing kawak, jadi iki dijajal sesok magicom. Bojoku aku lagi ning sawah masang selang, mau leh tuku selang ya lah. Iya ada ngono yo, mau anakku yo tergiur kuwi ana videone kok. Iki kan pengen unboxing. Unboxing seperti apa ke Magicome mau emang sih delok, tapi kan bungroh jero nek. Delok-delok maksudnya pas. Iya. Mau tak delok tok. Aku pengen roh detail. Detail guys. Wow. Seumurku neng kene lagi ki aku tuku Magicome. Neng kene tapi guys, tapi pas zamannya biyen marok bojoku pas menikahan tuku pernah tuku dua kali. Nah neng kene selama urip neng kene, selama urip neng kene berapa tahun ya? 10 tahun. Ajo baru iki. Lagi ya jadi rusak sak gak pareng. Saya no iku lo. Mulai toh, megahan mama ah. Mudun. Aku ra anu ya, gak aku nek tiba tak umbar. Nakal kok anakku angel kandhane. Dari kandhane wong tuwa ngaya. Wule jerone iki. Wow, kita buka lagi. Minggir sayangku lah. Apa? Aku biasanya nyidam foto karo meteng kowe.
kok angel mentok aturane jan dadi wong. Angel. Guys. Ayo ya, Mak. Mak, ayo ya. Oh. Ya. Yo. Ayo kon rohanu nang jero ne. Tapi jero ne gede tau. Apa sih? Besar kok kaya sendirian. Nesek marah anu si cina kecil. Iki gua anu. Wih. Gua deket-deket lampu. Ya. Entong. Iya mak. Tak keren. Iya. Yo gini ki guys. Sayro. Lagi senang. Lagi sopli. Mak. Siapa? Gak pareng. Gak boleh buat mainan kabeh. Siapa mak? Pokoknya aja, ini video ini guys, rusuh, pokoknya ini live rewel TV, apa-apa rewel. Ah, bingung apa percaya. Gak coba yang aneh lagi piye. Besok buat Dimas, buat masak nasi jajal lagi. Maksudnya, sek, piye aneh mesinnya. Pokoknya, ngonai lor, keset keseharian vlogku ini. Vlog hari ini di pagi hari aku jalan-jalan beli Magicom karo selang. Mak, iki gara-gara permintaane bojoku. Mak. Yo. Gawe video kowe iki. Rusoi. Tetep di anu ya, guys. Dukung tetap di tonton, tetap di like, tetap di comment and subscribe channelnya. Yo channelnya sudah aku tak abeh channelnya seluruh youtuber Kenongorejo, karo channelku saya roh ngapak. Oke, terima kasih bagi yang sudah mendukung, terima kasih selalu. Cukup sekian ya. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menoh.